so. Suwayang kon. Suwayang banget so, tapi yo apa maneh so aku hanya keadaan gak duwe apa-apa. Tapi pacarmu jelas kate dirabi wong tuwek lho. Dirabi wong so. Nek kanggo aku to. Nek sampai pacar koyo ngono, harga diri to. Harga diri so. Iya, harga diri. Terus aku kudu piye so? Paten ngono ae. Heh? Wong tuweke paten ngono ae. Wong tuweke pateni. Wah iya, suwen. Kon kancaku, atik kon disenduk wong liya, gak trimo. Lebih baik aku bunuh diri so. Aku bunuh diri demi dia bahagia. Apa bunuh diri ku? Wong donya sik jembar koyo ngene kurang anyar prawane sik akeh kok bunuh diri. Ndolek nang kene. Lho, klothok tawa iki sapa iki? Iki lho. Dijek. Lho. Buka kaget. Ini bapakku. Bapakku. Iki bapakmu. Ini tuwek-tuwek. Bapak sudah tuwek kok ngutu saya bapak. Bu! Wah, salah re. Wong tuwa dijogro-jogro. Lale aku ketibok. Terus Pak, sampean menglawis tak kurungi kok lapo ucul sih, Pak. bapakmu rumoso pete ta. Bapak aja sembrono, tunggale iki yang ngene. Apa, Pak? Bapakmu tak goleki ngalor ngidil, gak peti-peti. Aku dilirik. Bareng ngono tata pedho kene, bendirana tak kandhani. Bapak jangan rabi perawat. So, aja so. Aku hontok-hontok kae. Mau jejeki ngono bapakku kok mau jejeki iki lho. Gak ngono. Bapakmu kate rabi prawan are. Iya, bapak jangan rabi perawat. Alah, bendino anyang-anyangen ae. Pak, Apa? wong aku pacarane gak direstui wong tuane kok sami rapi perawan lho, Pak. Lah, pakmu keri jaman. Wong tuwek-tuwek ngene. Piye, otote kaya Mbak Maridan. Sik ta, peno kate rabi prawan iku lho. Wong mlako wis tumuk-tumuk kate rabi prawan. Lho, lah kok waspo ketokmu tumuk-tumuk. Asline Asline ya kenceng lho. Pak, wis to, Pak. aku duwe wong tuwa ngene kesuwen to. Apa? Maju kono keranggang tak kepiyok keranggang ngono ae. Tak kandhani. Bapak jadi rabi perawan. Bapak rabi perawan. Piye aku ketok bongkotan le, cegak krungu tangga. Diapakno bongkotane? Oh, bongkotane ya tak sigar, tak gawe bayang. Bongkotane disigarke mendem bapak. Mendem seneng le bapakmu ki mati. Ngene nak, Apa, Pak? bapak jangan rabi perawan. Iya. Ya ta? Nek sore aja dengke. Sing ngerusak masa depane wong arek-arek Iki mang awakmu tak doleki nak. Pak, aku mang sir-sirane bari kalau Pak pikir sumur. Sapa? Arek rondo anak situ lemu kacamataan. Endi nak? Iku. Hah, kale gelem ora. Sayang. Kene nak. Dadah, Bapak. Apa dadah Bapak? Dadah. Mantuku. Nah. Cemplono sumur kapok kon kok. Nak, Iya, Pak. awakmu jare tak kongkon. Kok ono ndi, Pak? Ngetero peniset kene marang tuwa. Iki dikerno nang Aku jare tadi kanten lho, anak goblok. Kacau. kok aku belum rapi ya, men kate rapi neh. Lah awakmu kesuwen lho bapak surat teng. Bagus. Sajane sing rabi ku ya anak peno. Peno iki lapo? Ayo kesuwen iki aku ki kok sok. Lah kudune kan anak Roro. Kate roro.
Nek ora ditakoni, yo, apa le? Kula ngeteraken penisut. Peningset. Nah, Saking lah, bapak. lah kok bapak? Lah, bapakmu nanti mata ini ya. Amin. Amin. Gue niki ngeterno peningset saking bapak. Kok gak bapakmu dhewe? Bapak mate. Mata, ngono ana ya. Kita terno nang kono, Pak. Iya iya nak ya. Alamate, Pak. Alamate. Alamate nomere omah 10000. Kok nomere wis gak apal kate rabi. Loh, ayo. Tekanku. So, apa? Iki ngono bapakku so. Loh, kepoyo. Bener-bener kok aja gawe pempes lak iso sih lho. Mamule mono, nglompo tak genjerat tak apa kon. Lho, aduh. Ya wis, Pak, kita terno ya, Pak. Enak. Kerana Mulai terno aku ngomong bapak mate. lah pinter anakku. Anak cici gandelane ati. Dene gak seneng ya gak giatel-gatelan. Sini wong Apa? aku duwe bapak kok tak pendem urip-uripan. Wong tuwa jeroso, Mbak Marijan. Rasa apane paling ya sak Le. gimana wis blok. Toh? Apa? Awakmu tak kongkon. Angkon apa? Nek aku dadi nganten, awakmu tak kon ngendek syuting Shooting foto. foto. Gak mesti san bedel lah. Bedel. Ki mbledosno kuping peno iku. Foto syuting kanggo kenang-kenangan. Wuh, wah tadi Rabi Perawan. Waduh, kesumpur. Gigit-gigit ya aku tak kakari raiku iku suwe. Ya ya. Ngendek syuting. Nanggap ngerokes. Shot orkes. Hah? Orkes. Apa? Orkes. Lho lah iya ngerokes. Or Orkes. Kes. orkes. Ngerokes. Orkes. Kes. Ngerokes. Oh, tatapmu. Wes ta ya? Ya. Ndot apa lho ya? Ya. Engko panjere tak trarapar sasapar. Transfer. Golek. Tunggu kenai mataku. Kacau. Transfer. Ya, itu Ya. mau. Uncal lo engko. Ya. Uncal lo kok ya. Ya, ya. Aku tak boleh ya. Ya. Salah. Melaku kok. Tambah suwe tambah begaga. Ngono Rabi Perawan. Apa? Ngakumu iki lho. Kenapa? Mlaku biasa kok begaga. Oh, ya itu jelek melaku gaya oklik. Wis kondangan mesti kudu rabi ae. Dalane gak ndok kono. Boleh kono Apa dalane. ora boleh? Dalane kono lho. Endi? Ika lho. Endi dalane? Oh, domong ika lho. Oh, ini kenapa dalan ora diaspal? Lho. Aku tak boleh nak ya. Ya. Lah, ngene iki lho ya. Wong tuwa kowe ngejer mlakune. Ini kate rabi. Tok. Alah lho, mlaku sak mlaku ngejer soal gol jamu ndok. Aduh, ayo kesungguhan iki. Ngendek shooting, ngendek foto, engko ngejarek-arek Robi Mail Sugeng tak jahe kabeh gawe ngarak. Wis gak masalah. Sing penting oleh bati. Anak apa, Pak? Gelandongan. Kemeru kaya sampean ruwekku ae. Perlu pisan ae kok. Loh, nggih. Ya Allah, dulur wedok sembah nuwun. Alhamdulillah. Lumayan
Wong ambane iki lho kate mantu kono wong bowo ndisiki. Ngerti kanca-kancaku iku wong soge-soge. Konglomerat durung ana terapis dikeki dhuwit bowo. Alhamdulillah. Lho ngene iki lho Bu. Risikone wong duwe anak situk tok ontang-anting wedok pisan. Biyen olehku ngelairno gak karu-karuan nyungsang. Gate ngeten kula pun medal. Saking ngomboe be. Kak ganjel Mas, ganjel apa? Wong jenenge lair iku saiki gampang. Pemane program rumah sakit. Lho kaya kemanten dalu iki kuadine apik, terope apik ditangkapno Ludruk Budi Wijaya. Kapan aku mantu nang isok ngono? Mbon anakku iki mau nandi kok gak ketok iki. Iki nang pasar kayak subuh sampai Yamin iki gak teko. Iki nang pasar tak kecakup. Masa tiru aku biyen nang moro seneng. Sembuh. Ngak. Arek iki kesuwen rek metu tak seret tae. Ngene iki lho. Kok gak nurun aku kelakuane wong aku ku biyen gak suwe-suwe entuk bojo. Saulan ganti bojo, saulan ganti bojo. Duwe anak wedok. Gak rabi-rabi isin aku. Balenono maneh. Lele aku kok niru kaya kaya sampean. Gak dadi abrakan aku. Ya carane. Carane apa? Kok dadi apa-apano delon pecici lono ae. Wong aku winginane kate dirabi muin aku ya gak kok olehi. Muin? Ya. Lah apa kok gelem ambek muin kon? Si. Wong aku gak gelem kok. Lho muin no cinta mati ambek aku. Kon badhok cintae ta. Saiki gak peduli cinta, gak peduli terus? Sayang. Saiki ki sing temenku sing sugih. Si, aku kate kok rabekno karo wong sugih. Ojo atik bantah, ojo atik nyegah wong tuwa. Aku ngelairno kon ben usara 7 dina 7 bengi, lairmu iku dina Senin malam Jumat. Gak keliru ah. Senin ku malam apa? Senin malam malam Selasa. Nah, ngedenku Senin lairmu Jumat apa gak bededengen aku, Ya iku ala-ala wong wedok gak bener. Lah nek sampean bener kan mesti brusat-brusut. Lah berarti kon gak bener lan. Si, sama coba bener ngelairno aku otomatis begitu lahiran 5 menit, 2 menit. Iku wong mek wong wedok buka sampe ping pira? Ping 9. Songo. Aku 16 gak buka. Lah kok sampean takon aku ya aku apa tau nglairno? Sampe lairno aku kok tambah kok. Lah iya aku 16 lho gak buka-buka pucuke tak kareti. Saiki karo sampean lapo? Aku mbok kongen lapo? Nurut nduk wong tuwa. Aku gedhekno kon kuwi soro. Terus Mama iku isin. Mek kon iki durung rabi. Aku sakon iku sik entuk 16 wong. lah 16 wong iku Ngarem pisan. Termasuk iku lho. lah ya iku kajemuin iku to. Iya. Tapi tak kipatno. Teple. Terus aku kok kongen rabi wong tuwek apa gak tambah apa-apa? Wis nurut kono nurut wong tuwa rabi yo enom nuruti seneng melarat uripmu nak. Kon mele gantengi, mele jareme. Kaya apa mek makmu gak arep? Kon wong sugih masih tuwa emploken. Terus Gasakan 3 dina 3 bengi ku lak mati dhewe wong iku. sampean wong nom gak gelem. Lah lek wong nom gak gelem lah apa gak wong tuwek iku kok rabi? Lah apa kok aku kongen rabi? Lho, mek wong sing tuwek iku mau gelem ambek mak wong mak gelem. Ha iki lho. Aduh, apa? Ya iki Biyen tak gotepi, moro-moro dirabuk. kok kurang ajar. Kok iso? SD tak gotepi. Kok kate SD ku lapo? Gak nopo. Aku lek SD iku wis di Tak gotepi. tapi kok apa iki bahasane gak ora ngerti. Wis kate gotep-gotepan. Tak gotepi.
Gede-gede dirabi wae. Jongkak wae. Tak depi ku apa aku bingung bahasane kene iki. Jadi Surabaya dicip. Hah? Ditengeri. Ditengeri. Wis sing jelas dudu Pak Kaji iki sing tak olehno kon. Aku lho oleh sapa? Lah timbangane aku kok olehno wong tuwek saiki ngene. Wong sampean ya padha tuweke kan gak masalah. Lah apa kok olehno aku? Le karuane sing tuwek iku mau gelem ambek aku gak apa-apa tak lakoni nak masih aku merem-merem rada katarak. Terus ngene mi. Ya apa? Ya, gak apa-apa aku dirabi wong tuwek. Ya. Ijaban akad nikah aku. Ah. Kok bengi lek waya dikeloni sampean. Ya iki Apa? aku sing bongko, Cuk. Enak kan? Aku sing menderita. Petakku udah gak tangi-tangi rong jambekku sing tangi goblok. Loh, berarti kan sampean masih nafsu karo wong tuwek. Nafsuku gak karo wong tuwek karo brontong. Lah aku rabi brontong kok gak oleh. Ayo. Gak oleh, aja tiru-tiru mak. Brontongku iku torok. Salahe sampean gelem torok sampe gak iso tuku aki montormu mogok. Nurut. Kok nek gak nurut tak coret teko kakak kon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ana wong gegeran, rono dhisik. Kene noto anak are ana tamu. Gak sopan. Gelem gak gelem nurut wong tuwa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, sik to, tak tutupno dhisik. Oh. Aku geleme gelem, tapi kudune kan ya sing sepadan karo aku. Gak iso njagakno sepadan, gak soge-soge. Lah kuwi kate rabi donya apa rabi wong? Donya nomor 1. Ya iso mati keblekan donya sampean. Wis pokoke kudu donya. Iki sapa? Om matamu ngono. Arek matane katarak kon niku. Paman. Lho kok paman sih? Balik pijek. Kok apa maksud iki kate lapo iki? Niki kula niki napa jenenge niku ngeteraken Ngeter napa? peningsat Lho, teko sapa iki? Bapak Iki apa, Le? niku peningsat Bapak. Bapakmu sapa? bapakku pokoke. Oh, sing semayan ambek mamiku. Nggih. Iki emas 1/2 kilo. Oh, sakintal. Berarti iki duwe emas perhiasan barang nang kene. Kabeh nang kene. Lah bapakmu Kedunya, nganti, kedunya. Nak. Bapak mate. Taji iku mate. Mate. Alhamdulillah ya Allah. Aku gak sida dirabi wong tuwek. Alhamdulillah. Ya apa sih kok ngono? Nah, Alhamdulillah. taji mate kok. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes ayo nang tuku beras, tuku mie, nggawa dhuwit geng layap. Ngelayak gegermu krewak kono. Lah kan gak sida rapi. Lah aku si kan DP ya seneng. barang kayak 5 juta wingi kok. Lho iku urusan sampean. Aku kan ya bahagia gak sida duwe bojo tuwek. Lah. Emas tipis Raja Brono iki. Wis lakonono dhewe. Wong-wong wis bongko iku nglakoni lho. Bapakmu iki mate, Nak. Mate. Iku taji Mate. aduh ya apa kate tuh matu soke. Alhamdulillah, gak oleh donya gak apa-apa, sementing aku iso rabi ganteng, timbangane rabi tuwek, terus aku ngono lho. Apa aku gak ngenes, masih aku oleh warisan ora kateo seneng, urip ya gak bakal bahagia. Nyocot ae kon. Aku sing bingung iki. Mate. Sik meneng kon. Kon iku gak harus susahimu nyengi wong tuwa kon. Lah lha apa? Wong susah kok gawe-gawe dhewe kok. Mamamu iki pelias terkenal lho. Apa? Pelias terkenal. Apa Iku lho tukang rias iku lho, pelias terkenal. Perias. Om, perias. Aku pelat, gak iso ngomong perias. Oh, Aku wis kadung nyebar ulem. Koncone mamaku ya pejabat, menteri, konglomerat, pengusaha, nyebar ulem duduk teko WA, duduk didomno siji-siji teko helikopter. Wer, Saman semburat nang ngene, wer. 40.000. Mek sampe kon wurung rabi ambek taji, isino kon isin mak. Lah lha apa aku isin? Wong aku gak serabi kok. Lah aku kadung undang-undang. Lho ya urusanmu. Ayo gawe debegel iki pirang kintal iki. begedel. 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 Aduh, ya apa kon gak ngerti bingunge wong tuwa Ngene isin. ngene Mak. Aku suwe-suwe isin aku tak gandol prauto. Mas melo. Melo.
solusi. Solusi apa? Kan sampean wis kadung nyebar undangan. Ya ya. Daya wis kate teko. Piye iki anake Pak Taji ae dadi gantine? Sapa? Iki anake Pak Taji. Iki Iya. iya mek gelem pas gak gelem ya Lah apa? makane tarenono. Le, Wanto. Napa, Om? Kon omane tak santep kon kok ya. Tak kepruk ban serep lho kon kok. Napa, Umi? Ya ngono lho. Aku kadhe ngomong apa iso gak iso mama iki tulung ngono. Tulung napa? Berhubung bapakmu matek, gantenono bapakmu nah. Boten. Loh, ayo tak sapa maneh sing gelem. Boten. Kae nutupi wirange mamamu iki lho maratuwamu. Halah, boten bisa ditarik langsung mawon. Oh, kocul iku. Berarti kon iki gelem. Wah, gelem ta, Nak? Ya ya dong. Waduh. Alhamdulillah. Dadi manten. Nunggu kowe iki kurang mundur. Stop. Iya ya apa iki gawanmu Nak? Matur sembah nuwun soane para tamu, para undangan. Dinten iki kawine anak kula Wanto kalih Inge. Bapake dadi nganten longgo. Hei, sampean iki sapa? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ketebok basa lea-lea gali asem. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho, kon datane depo basa lea-lea gale asem kula nyambate wong mati, nganten. Waduh. Iki apa sih? Ngaliyo. Aku mah bangsa halus kumpul basa halus ke basa kasar, Ji. Anu muga-muga keterima dening Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lha kok basane wong mati? Bingung aku. Bingung nek kon goblok. Niki ya napa sida niki? Sida ta mantene niki. Lho. Wah, gak cocok aku, gak cocok. Gak cocok, Cak. Sida sida didoto napa mboten? Jarene mate kok. Lho. Tapi jek ono. Lah niki ya napa Lho gak iso tetep prosesi wong Jawa temu nganten ku ya kudu dipurna kare. Sampean jare wis rembukan karo Wak Taji. Lah opo sama saiki kok gak arep karo Wak Taji? Sebabe apa? Duduk perkara mboten arep. Iki kula kurna dhisik temu manten niki lho genahe riyen. Ayo Temu manten riyen? Ayo. Kula siaraken nggih. Siarno. Ayo giroe Nyak. Sote. Semoga Mas.
Cinandra saking Mandrawa lampahipun temanten kekalih pinang manten putri yen Cinandra kadya Betari Kawaratih Cinambet kalian pinang manten priya pinang manten putra yang Cinandra kadya buta cakil Buta cakil iku lho. lak sinten Pak Soge buta cakil. wong sugih Wong soge. pinang manten putri yang Cinandra ampun kadya Lydia Kandau pinang manten putra kados bedes anyang-anyangan Samatan gantalan dihitung 1 sampai 3 ta. samenika adicara balang gantal Samatan gantalan. Sawatan. Dihitung 1 sampai Ah, bojoku ayu tak sawate iri-iri. Durung. dereng dihitung Pak sabar Pak sabar ini kok adicara balang gantal dihitung setunggal ngantos 3 nggih Pak nggih Kira lu malam kulit tak sepuluh. dorong Gorong. dorong monggo dipun hitung sami-sami sareng-sareng nggih setunggal kalih 3. Bongko wis. Bongko. pun cocok niki pun Pak, ternyata iki mate, Pak. Gak ngambal lemah, Pak. Mate penuh ya, Cak. Kon yo banyak debo basa lea-lea aku tuh aku mate iku lho. Lah dudu aku sing ngomong anakmu. La innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok basane wong mati? Lho, mate jare anakmu. Aku mati lah iya aku basane wong mati. Bodok mulai. Lah bedane apa? Mate ambek mati. Lah, nek mate iku gawean gawe bayang, mari dibor terus mate. Aku gawe bayang, tak bor terus tak patek. Lah nek mati iku gane ambekane gawe nang kuburan. Berarti sampean iki jek odi. Iya ya dong. Waduh, berarti jek urip. Wis, sampean ku nyebuto iku wis kadung oleh anakmu perkara penuh gak teko. Lho, Rere. Iki lho anakmu. Iki. Jadi toto. aku wis ngenten nang guri kene lho, Pak. Sampeyan ngene iki. Dadi awakmu iku. Seneng karo iki. Aku wis pacaran 6 tahun, Bos. 6 tahun. Sak minggu, Pak. Kerja sak minggu. Iya, Pak. Malah gampang nak. Esok awakmu sore aku. Loh. Enak ya, Pak. Awe peno. Piye? Peno ngalawai. Oh, ngono ta, Tun. Bener aku wis tuwek dadi saiki ganti sing enom nak ya. Kawinen nek iku kawin nyambut gawe sing temen. Iya, Pak. Ya ta? Aja kadang menggak-menggok. Engko awakmu tanggung jawabe wong tuwa ya nak ya. Nggih, Pak. Wis, bapak tak pulang negara Cina. Wanto cek rabi karo Inge. Iya. Peno rabi omboke. Lah apa karep aku? Alah aku ya ora arep. Aku ra biar kerupuk kulit kae apa? Alah aku tak berharap oleh tugu oleh celana kok. Niki ro adoh kok. Tak kene tak terus, Pak. Alah, timbane ro kon lelen, Mbak. Ya wis rek. Iki mau mung salang surup. Iya. Ketoke kok anake mbek bapake padha dini ae. Iki contoh sing elek aja digawe. Iya bener, Cak. Digawe contoh sing apik ae. Ayo bengi iki nang gone Gurang Anyar. Namanya. Iki Bapak Asbula iki mantu nanggap ludruk Budi Wijaya. Lakone apik. Oh, apa iku? Lakone Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir. Sip. Tugasnya arek-arek Budi Wijaya jek akeh. Iya, ya. Mene nang Jombang, ben nang Balong Panggang, ben nang Jombang maneh ijo wakeh lah. Iya. Ayo jaga kesehatan. iya. Mang bapak sing duwe gawe wis didongakno karo Cak Rasa. Iya, Cak. Wis didongakno akeh-akeh. Ya saiki awak dhewe ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.